Sepur kelentir kae ku, Pak. Sepur kaping gak kono iku nek Karangrejo. Karangasem. Ini Karangrejo. Oh, begini Karangrejo sepur iku terus. Pindah mrene we nang kono sumpek ngono. Iya. Laut, maning laut kapal gede kelem. Iya. Maning nang kulon rene jer ngulon rono maning persil lah ngulonan maning cilik maning. Ya warani. Maning. Anune pemerintah kon ngeleri le. Ngundang ning Persil kono. Ngundang bego maning mari-mari kowe ngono ae. Jangan bener ya iku. Anu, belare mbok kono ban-ban ngare dunyane wis berebutan parisan itu. Enak banget sih yo kadung ril ning Persil kuno ya ndi yo. Yo enak. Enak ning anu ngono numpak sepur iku mulane ngono gawene. Tanggal lulian. Tidak ya tembus teko ning anau Glimor, kenceng Glimor. Iya, metu Glimor. Ya iki kayak genteng yo.